yen bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Nah, sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri Julang suarane piye? Wes pokoke nek Niken ya apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut Niken ki wis bakoh dhisik. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya Nduk karo nggih mengenang Suwargi ki Mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wae.
Genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten, Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh. Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Bocah nek kaya ngono nembang apa-apa tek becik, apa-apa tek apik. Panten mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat toh? Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI nggih. Mas ya bapake kaya ngene, anake kan dadi dadi pegawe no. Ning kono ki ora pegawe. Terus nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah nge-grab tak kira pegawe. Nolak salira le wis pokoke Dik Niken iki ya aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya. Ayah tidak. Aku ayah. Iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. Ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya.
Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah, wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang. Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo. Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala sekarang. Apa kono Puspitono lo boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan setia. Jajali takoni, Pak, niken, Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rontok sithik. Nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kayak Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya, bukan saya. Siapa? Wedus saya. Ndak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok niken Malik. wedhus. Bapaknya wedus. Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Upamane kok roh wedhuse Dek niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus kowe Bokong. Gila Oh, wedhus ya. Wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila Sa, iki dirimu ngaturke apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mangke ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niken diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Kersane lenggah Sekedap. sekeco. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Oke. Lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Faris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Oh. Tenan Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi macane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. Monggo Bapak Hari Wuryanto aturan nikah boten pepanggungan. Nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi lah. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri niku. Kula kuangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Pekirjo Agung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pekirjo Agung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Nggih, monggo. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang yen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing digadang
godhongi sego jagung yen tak silihi salin iki wau Jawa terus ngangge caping. Lah nggih lerep men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja ini ora ilang ne padha lara apa. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya. Panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho, luar biasa. Iki dong-dongan. Dong-dongan nggih. Nggih. Piye Mbak Wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Dengan dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Sembah nuwun. Elok lah. Momong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Des pundi nika macange? Jane nek sing keri, enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri Aku sing keri. lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to ora ilok mang imboi to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung Gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal, Dik Birgita iki ya langsung cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Ya, saya sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf nek Mas, ya Allah, sama ini jan gemati banget karo aku Nah, janan. piron iki aja pas nggo tengah, dadi nek Endi? dienggo ndakah iki rondok miring. Iya. Aku mau rati ngonokne. Loh, Omong jare sampean mung seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. lah nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku mau Wis rati rasa dibenakne. ngonokne. Lho iku lho nikan niku piye Padahal sing usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benakke, wah bocah kok puwiter ngene. Iki Mam. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kok ya.
Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusuh tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Malah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sampean iku kudu adil. Wah. Loh, jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho kok ucul, niki ucul. Ayo sayang, sayang. Gendong aku tok. Lakoh tenan iki. Aku ya pengen digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek aku ayo. jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya aja menyebar fitnah. Ora, lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Julang, tengahi Mas. Iki piye? Ngene, Iki piye? awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Niken padha yo pesen, padha. Mas. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis, yo. Ngono. Aku nek jujur nikah ini ning kamera nikah ini Lah koyo justru kuwi aku mau golek kuwi. Kayak hitam putih. Dadi iki. Lah hitam putih lho. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo Jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh? Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak sok yo putih. Ah. Putih. Nek karo aku Lek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kok ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Jos.